Kowe kenapa ora Mas hidup sekali bawana langgeng. Surabaya putrane kipun buta. Ingkang kakrarya pabukane konten warane basa. Basa amarwakane ing pagelaran seni seneng kelas sekawan gangsal ingkang dipun panggeni. Anggerane anggelar pagelaran kuda tembang raga Jaya Putra ingkang Parasma. Mugi Gusti kang tansah paring parestu. Akhiripun para kanca kang mayawajeng utawa panjenengan pagelaran mugi tinebene mugi kula sapi kala pinanggih rahayu slamet. Sekarang kau lagi Raga Jaya Putra Allah sang Bapa kang sami kulitana dari Gusti kang suci Gusti Akbar Bodhimati Pawene rahayu para putra kekasih anu karya wonten materi pagelaran mugi dene mugi tilar sapi Do Gusti Rob sida permara mlarap sira batana perbawane walang alesi kondongan datang opa samirana datang opa Ambung sitoto ingkang lumeng dawa pematianing pagelaran langsung sang Bapa kang sami tata sesaji Jawi asli kenyuwun ugrani Gusti kang kawas sapa Gusti kang purba dumadi ingkang sami memberi rahayu para putra kang sami anak karya wonten pematianing pagelaran mugi tinembene rubi dalan sami kala pinanggih rahayu slamet. Lera sang Bapa kang maminta nugrahane Gusti kang suci sinambi ngobok kuku sing dupa. Kuku sing dupa kang mumbul salumbung Bandung gedene. Makantar-kantar teriksa mangambar ambar kuku sing dupa nganti dumugi jroning sasana pagelaran. Uga sang Bapa kang sami maminta Idi pangestu parangkati danyang nyai danyang kumarane bumi. Danyang ingkang pawursa susun pait lolan sakumpanipun. Pemerintah ini para putra kekasih ada karya untuk materi pagelaran mugi tinebene rugi dalan sapi kok. Uga sama Bapa kang sami angkasta kang arep bentuk bisa panjenengan dalang isi tuwa. Pasar senapan tadi gunung jungkruk sekoro asap senapan kemarung selebut tanpa dadi Jaya kali sekai sabi rogo Jaya Putra tetap Jaya selami
sikur jumeke sang bobo sinandharan ing mustikaning pecit kisah mandiman. Momentana grene Gusti Kang Maha Suci memori rahayu ing para putra-putra kang samyanku karya wonten madaning bagalaran mugia tinepi ning rupidalan Sambikala. Wah, Roko Jaya Putra. Pating jeledor suaraning bujut kisah manjeman kadya mledek ing mangsa katiga swarane kaya jebol-jebolke kawahe gunung Arjuna. Jumlah kuning bujut kisah manjeman datusan kaget ing para Jawata kahayangan salendra pahlawan konon datusan kaget ing para dewa dewi Hapsara Hapsari. Wah, Roko Jaya Putra. Sudira dayane kang arsa brasta tekating olah darah mastuti sapa kang tumindak ala ning kono wahyuning bakal sirna sapa kang tumindak temen kono wahyuning bakal tinemu sirna merga layu-layu ketemen becit kisah manjeman sakala jeba padebani Bantala. Wah, Roko Jaya Putra. Amung kasih kaya meminta negrani Gusti Kang Maha Suci Gusti Kang Murba dumati kang sampun nyadhep ibalat sekawan gangsal ingkang dipun panggeni angrenggani anggelar pagelaran kudu kewang Roko Jaya Putra kang paring asma Roko Jaya Putra. Sepuh saking Roko Jaya Putra kang sampun pariwana. Kita ngajeng masuk ke tarian kang sepindah, tetarian kudu kepang versi Dor Jawa Timuran. Alam alangan ingkang dipun tindakan Ketang Putra saking Roko Jaya Putra. Pramila sugeng dalu, sugeng pinarak ingkang sekeca, sugeng amirsaning tos titipuraning pagelaran. Lah, semonggo